Kerekam kamera CCTV, kafe nok Kabupaten Tuban dileboni maling sing nganggo klambi kaya ninja. Karo ngendep-ngendep ketok pelaku ape mbobol panggo admin ambek gasak dhuwit karo HP. Kaya iki kelakuane maling nok kafe Perbon One Drive, Kelurahan Perbon, Kecamatan Tuban, Kabupaten Tuban. Aksine kuwi sing kedaden pas dina Jumat bengi tanggal 28 November 2020 kerekam CCTV terus viral nok media sosial. Nang jero rekaman ketok wong lanang sing nganggo klambi ireng kabeh karo nganggo tutup rai ambek nggawa tas mlebu alon-alon nok area kafe. Kelakuane sing ati-ati, pelaku sing macak kaya ninja iki maksa buka lawang panggok. Tapi gagal, pelaku terus ngaleh nok panggok kasir sing digawe nyimpen dhuwit. Nok panggok kuwi pelaku diduga nggasak dhuwit karo HP. Aksine iki lagi diroi sisuk-isuke pas admin kafe sing jenenge Erna ngeroi laci sing digawe nyimpen dhuwit karo HP ilang. Pas bar dicek teko rekaman CCTV, enek wong nyolong sing misterius kuwi. Nang jero kedadian iki, pihak kafe wis ngelaporno nok pihak berwajib karo ngalami kerugian meh 12 yuta rupiah. Kedadian iki nimbula khawatiran kanggo pengelola kafe sing duwe kafe ngarepno supaya pihak kepolisian iso cepet nyekel pelaku maling kuwi. Siki Muhammad, CTV.